Seneng bareng. Aku bener-bener kenapa lato-lato kamu? Leo. Leo. Nah, kalau tuntunan lah, iki sikil ning dhuwur. Bar sikil ning dhuwur mesti ada jining ini. Lah, jadi Pak, munyer-munyer sikil munyer. Sikil munyer. Berat. Dimas, Pak Lurah, aku jadi mbuh geng tumbas rinso. Terus kabeh sak jero-jerone. Aku kok nyewa sempak. Aja kaya ngono. Tenan. Sing penting awake dhewe totalitas. Totalitas. Gawe guyune wong iki termasuk ibadah. Inallah maha sabir. Inama malu biniat yang berarti kabeh wong sabar kudu enek niate. Oh ya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma amin. Oke aja kaya ngene iki. Kowe kaya kemleletmu kaya ngono. Kowe sok-sok neh aja sok demok lato-latone Yosika. Iya. Diinge wis meletos sitok. Meletos sitok lho. Tak bledos neh. Kowe tak wae selek gelem demok lato-latone. Iki lho mburi lho. Kowe engko ate kowe iki mesti diserentak. Iki jenenge Ahmad Bengkel. Ahmad Bilo. Oh iya. Ayo ning ngono. Yo. Jajal sing jember wale urung sapa? Kowe jember wale kowe. Mas Agus jember wale, aku jember wale. Terus njaluk edrek. Yo.
Awak dhewe itu cantik. Dia itu trembet dia. Ora apa-apa. Hei, Gendong tuh. Panda. Repanda, oh sayangku, kita 5 tahun tidak bertemu. Mabuk. Hoi, hoi, hoi. Piye to, Mas? Wanda, aku punya bikin lagi becuna. Kita ngarep. Bojomu pirang tahun ora cetok. Mas Yosika, bojo matamu kuwi. Kok kenapa dalanangan bojoku matamu kira apa piye? Kok dhewe iki sahabat yo parah yo. Lanangnya metu to. Lu mesra. Bella, hello Mas. I'm coming for you. Oke, Mas. Batak. Ini kilo romantis. Romantis. Alah wis kawak kuwi wisan yo banget yo. Yo. Yo jajan romantis itu kan lho. Repanda, Repanol. aku walaupun hitam, tetap sayang padam. Kayak nyapa kayak Juna kayak yo. Boleh yo apa kowe ora nek mik. Lagi golek setrum, Mas. Setrum cakep dhewe. Kakak Rosi ngono lho. Kakak Rosi, kita lama nggak ketemu. Model moco bakal Tak bakal. balenono. Yo keru. Lah aku sekur ngono lho, Mas. Yo kene. Ya Allah. Kamu iso ngono. Gunamu iso ngene apa ora? Iso bek. Enak to? Enak piye to? Oh. Oh, masuk angin itu. Lah nyapa lo, Mas? Heh? Lah nyapa? Kayak kuyok. Ya kudune tok emaki anu, Mas, abu kabeh. Mergone nyapa. Lah nyapa? Isine krikil, Mas. Dek Bella. Halo, Mas. Saking romantis ya. Iya toh, saking suwe ra cethuk lho dijak semedon nek jangkrik ora. Ya Pak Kobar iki malah anu wae. Pak Kobar ki atiange sepundi to, Mas? Lho ora ro kowe. Mboten ngertos lho, Mas. Dimplok yo. Ndi Golekno dhewe maksude. piye to, Mas? Aku ki dudu ana to. Nika lho piantune nika lho. Pundi to, Mas? Seri-seri ya. Pak Kobar. Manura. Betul kan? Oh, berwasil Sawe kaya aku ki. Revanda, kecantikanmu bagikan bidadari yang sangat cantik sekali. Ibarat kamu buah itu stroberi. Bisa. Mbak Rosi, kamu cantik seperti buah anggur. Wah. Ya Allah, Dek, kamu cantik seperti hewan tekek. Tak bilo Bel. Wong liyane padha buah, masa aku tekek. Kan beda dhewe, Dek.
aku ora melu-melu kono. Oh. Dadi adewe iki mbedani ya. Mas Agus. Dalen Bagusmu kaya ambulan. ya lah, ya nggo iso kowe kuwi. Matamu kuwi. Matamu dhewe kok. Malah Wes. Ngono ta? Mayarmu ta, Jos? Kudune Pak Kober jungker malih. Lah. Lah kajate dheke kok. Aja, iso. Yo wis. Yo.